Ndaramu mau kena ngopo Nala Gareng? Ayo embung aku ya ngetutke kowe mlayu banter banget kok Mir. Kowe ya ngetutke bapak mlayu kok bengak-bengok ndarane kena ngopo kula dereng sempat karo Ndara. Wis digetak ana pendhita getak kula kuntal. Ndaramu kesonjo mbaya. Mbok kena ngopo lah kok dadi awake wujud watu. Dadi reca kaya ngono kae. Nggih, Pak. Iki awake dhewe tiba neng alas. Monggo alase sajae kok durung tau diambah menungso. Ya mung aku kok bingung. Jroning aku tiba neng alas. Nyawang karo jroning guwa iki kok guwa kok ana padang trawangan kaya ngene. Guwane padang terus, engko gek ning menungsane. Engko gek do tingku terang kicik ora. Lah dalam gua terang kae kak cakepan apa jenenge bajing loncat. Dicek wae Mir. Dicek piye? Tileki apa sing marai padang ning jero gua kuwi. Engko ndak marai ya nek menungso nek udu iso lho. Jimat sing murup nang jero gua malah awake dhewe bejo. Coba tak tontone kaya ngopo Nala Gareng. Wujude sandhangan. Nggih, Pak. Sandhangan sing disinggahke ning jero guwa, sandhangan kok gumebyar kaya ngene iki. Sapa sing wani nganggo? Wah, kula ora wani. Nek nganti malati barang lah malah cilaka. Petruk wani ora nganggo sandhangan iki? Mboten, Pak. Nek goleki sing duwe malah kula ditira maling, lah malah cilaka. Bagong wani ora? Wani, aku kulino kok nganggo sandhangane wong. Sandhangan anggone rasa kuwatir wani nanggung perkarane wani ayo kaya tanggung jawab Mir kowe akon kok njur muni wani nanggung perkarane kowe ya nanggung kowe iki dawuh tok njur arep lepas tangan nek wani sandhangan iki dienggo kowe wujud apa oke ning kowe sing ngakon lho iki aku sing ngakon aku melu tanggung jawab aja kuwatir. Waduh. Liwang sumono madinuwi. Ana sasminaning sun jagat wasisaning Ubatara. Paman Wasa Jenar. Kaprayogakna anggen jengandika lenggah majaning Datu negari Ngastina. Paman Patih Harya Sengguni. Kawula nun nggih anak Prabu. Sampun boten kirang prayogi biswanipun ing abdi kepatihan. Namung derenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk Sandhapada Paduka anak Prabu ing Ngastina nggih. Kula tampi dawa sami-sami. Boten langkung kasekecakna anggen jengandika lenggah. Kawula nun nggih anak Prabu sampun boten kirang prayogi Bapa Mrembandurna. Kasekecakna anggenipun lenggah wonten ing Datu negari Ngastina. Bapa Mrembandurna ing Sukalima. Asta kuswala sila berdapa swalu gembel sumorante hawala. Lha nuni nggih Ger. Sampun boten kirang prayogi wiswanipun ingkang Bapa ing Sukalima. Namung keparenga kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Bapa ngersa. Kunjuk ngersa Paduka anak Prabu Ngastina Ger, anak Prabu Duryudana. Sampun tampi karya bumbung raos ing manah. Mboten langkung kasekecakna anggen jengandika lenggah Bapa Mrembandurna. Kula nan. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang Bapa ing Sukalima. Kakang Prabu Karna ing Awangga. Karaharjan rawuh wonten Datu negari Ngastina. Koko Prabu Basukarna.
kawula non Yayi. Tansah pinanganing kawidadan niring sambikala sawanipun ing ngraka ing Awangga tebih saking Rubeda. Namung keparenga kula ngaturaken salam taklimipun ingkang raka kunjuk ngesa paduka Yayi Prabu Kadang kula ing Ngastina. Kakang Prabu Karna kula tampi karya bombong raos sing manah. Mboten langkung kasekecana anggen jengandika lenggah. Kawula non inggih sampun boten kirang prayogi. Pisawanipun ing ngraka ing Awangga Yayi Prabu Kadang kula. Apa dene sira Dimas Surtayu? Prayogakna nggone siadi ngadhep ngarsanipun Kakang lan tatanan para wadyabala sartaning para Kadang Kurawa ing bodhang gantung sebo jeneng Manirana diambabarake wigatining pasewakan. Lho iki diwaji sampun boten kirang bagi pisawanipun ngabdi tuwin ingkang rayipun Surtayu lan menapa sampun paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat Gusti kula ingkang sinuwun ing Ngastina. Kadangipun Kakang Yayi Surtayu iya wangsul dhateng ngarsanipun Paman Plasa Jendar Babaturna tuwin Kakang Prabu Karna ing Awangga. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang putra tadah wadana. Dene dinten samangke kula wantun hambayongi dhateng rawuh jengandika wonten madyaning Datulaya. Jernyatanipun menika sanes dinten pasewakan. Ewadene kula ngempalaken sanggaring para sepuh wonten madyaning Datulaya, Paman. Sadèrèngipun ingkang putra mbabaraken wigatining pasewakan mboten lega raos sing manah kula menawi dereng wonten wiyosing pangandika saking para sepuh kepareng hanglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang putra ing Ngastina Paman Plasa Jenar. Nyawa-nyawa jimat kula nggih sesembahan kula wonten ing Madyapada prapteng delahan inggih namung paduka pengayoman kula sampun paring pangandikaning kados mekaten nggih estunipun ingkang bapa menika ngrumaosi bilih pejah gesang kula menika nderek dhateng paduka anak Prabu mila sampun ngantos katimbalaning wanci rina nadyaning wanci ratri ingkang bapa mboten badhe suwala tansah mastuti dhateng dawuh paduka anak Prabu ing Ngastina. Mlengking saking menika nggih daya-daya ingkang bapa cemadung dawuh menggah kados pundi dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang bene kelan adat ingkang sampun menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna ingkang abdi ngepati anedya ngangrungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka anak Prabu ing Ngastina. Semanten ugi ing Bopeng Sukalima nggih ngantos kadhi kula jangkah daya-daya prapteng praja ing Ngastina mboten wonten ing gumana musik salebet manahipun ing Bopeng Sukalima kejawi namung enggal kula tampi timbalanipun paduka anak Prabu ing Ngastina. Mila gandeng ing bapa sampun kepareng sowan wonten ing madyaning Datulaya. Mboten wonten ingkang kula antu-antu kejawi namung dawuh timbalan paduka anak Prabu ing Ngastina nggih kula aturi Mbah Barana ingkang sejati dhateng ing Bopeng Sukalima Yayi. Senadyan ingkang raka ing Awangga semanten ugi nadyan kadhawuhan mlampah ingkang tebih tuwin beto barang ngawrat bebasan minggah gunung medun jurang kula mboten badhe selak. Waton sakmangke wonten dawuh saking paduka Yayi Prabu kepareng Mbah Barana ingkang sejati kula nedya ngangrungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda utama paduka Yayi Prabu ing Ngastina Yayi Prabu Dinidana. Long-long rambyang ninggang driya Nuriwang Candra katawengan sumo ing dias katu ritan limut kabiyataning rojit ram reming dri yo ma nawo
Kokunging wang wisesa Pamanarya wonten timbalan Bawadurna wonten timbalan Ger mugi andadosna ing kawingat namung saderengipun keparenga Anglubirna samudra pangaksami dadi ing putra ing Astina dene kula wantun sumalena hangurumiyini dhateng wewenangipun para sepuh saha kula boten tarosan sangganing para sepuh bilih dinten sakmangke kula nampi pasuwitanipun Brahmana enggal ingkang samangke sampun mapan wonten negari Astina inggih menika pun bapa Penembahan Manik Maninten. Nyatanipun sareng kula tampi pangendikanipun bapa Penembahan Manik Maninten saestu sakmangke badhe damel saya kiyat dhateng kegiatanipun para Sata Kurawa saya mimbuhi kasantosanipun negari Astina. Mila awon menapa menawi kula tumunihan nampi dhateng pasuwitanipun bapa Penembahan Manik Maninten ingkang sakmangke sampun lair batis nedhi ambebantu dhateng pun para Sata Kurawa. Nggih nyawa jimat kula sesembahan kula wonten ing Madapada prapteng delahan. Menapa ing Paduka dawuhaken ingkang bapa mboten nedya suwala. Malah kepasang yugya katujuh ing nginu dene Paduka anak Prabu sampun keparengan nampi pasuwitanipun bapa Penembahan Manik Maninten. Ing mekaten saya amimbuhi kekiyatanipun para Kurawa, saya amimbuhi kasantosanipun para Kurawa langkung-langkung menawi Sang Pinandhita menika nggadahi kawruh tuwin ngelmu ingkang migunani tumraping para Sata Kurawa. Awon menapa menawi tumunten sakmangke para Sata Kurawa dipun keparengaken necep ngelmunipun Sang Pinandhita menika nggih lagar kaleresan mekaten Paman Hari Sengkuni. Namung mungging Bawadurna kula kinten petanganipun sanes benten kalian bapa Paman Harya Sengkuni bapa Penembahan kula aturi paring dawuh kula nuwun sewu nggih nadan ingkang bapa ing Sukalima mboten nami arep barbah gedang dhateng aturipun Adipati Harya Sengkuni menika babar pisan mboten namung kula ugi mathuk kula ugi sarujuk menawi Paduka anak Prabu tumunten nampi dhateng pisuwanipun Sang Tapa Begawan Manik Maninten nyatanipun nadan ingkang bapa menika klebet gurunipun para Kurawa ewadene dumugi sakmangke paribasanipun sampun dipun telasaken ngelmunipun ingkang bapa ing Sukalima. Mila gandeng sakmangke negari Astina menika wonten satunggiling Brahmana anyar katon. Ingkang samangke sampun tinampi pasuwitanipun dening Paduka anak Prabu ing Astina. Oh, kula kinten cocok menawi dados aturipun Adipati Harya Sengkuni. Bilih mbok menawi wonten ngelmu ingkang migunani tumrapipun saking Sang Penembahan Manik Maninten inggih badhe kaparingaken dhateng Sata Kurawa. Sami kemawon ngenteng-entengi dhateng pedamelan kula nggih. Bawadurna matur suwun. Dene Paduka saged nampi dhateng kawontenanipun Bapa Penembahan Manik Maninten. Inggih mekaten. Gandeng sanggane para sepuh sampun saged anampi andadosaken suka marwata suta sing manahipun ingkang putra ing Astina. Ewadene sakmangke wonten bab setunggal malih ingkang badhe kula aturaken dhateng sangganing para sepuh. Menapa nggih? Kula nuwun maring dawuh nggih. Lanjang bab menapa malih badhe Paduka ngendikaken dhateng sangganing para sepuh. Mboten sanes. Dinten ingkang kepengker mbok menawi sampun ngancik Sabtu hari kelengganing nggo dinten sakmangke. Kula menika nampi nawala. Wondene nawala menika sareng kula surasa. Tulising nawala. Mboten pangling ngandhap piyambak wonten tapak astanipun anak kula ing drep sila genipun Wisanggeni. Wisanggeni atur nawala dhateng Paduka anak Prabu kasinggan mekaten. Surasanipun nawala menapa nggih? Wisanggeni badhe nyuwun negari Astina. Wisanggeni badhe anjabel negari Astina. Upami kula maringaken sawetahipun negari Astina dipun suwun dening pun Wisanggeni. Ewadene kula wel nadyan namung sak sigar semangka Wisanggeni badhe nampi dhateng negari Astina menika kala wau. Nanging wonten madyaning nawala dipun serat menawi kula awel sarta hanggrundel badhe nglilakaken negari Astina. Wisanggeni matur wonten madyaning nawala
negari Ngastina badhe tumrebat sarana peperangan. Paman prisa piyambak wisanggene menika nadyan lare wingi sonten. Ewadene piyambakipun menika babaran kayuwangan. Sinten ingkang saged ngasoraken dhateng pun wisanggeni bocah ndugal kewarisan mongko ya wasis Mas Kiteng Esti kadunungan aji jaya kawijayan bebasan sekti kalintang jayaning perang. Upami wisanggeni menika mangke wantun hanjabel negari Ngastina kula kinten boten ngantos telung kedheping paningal bebasan boten ngantos sak siliring bawang sak umuring jagung sak uruping damar Ngastina mesti wangsul dhateng pangwaosipun wisanggeni. Menawi telu mekaten kelampan lajeng Duryudana sakurawanipun badhe mapan wonten ing pundi paman? Kula aturi paring pepadhang dhateng kelampan menika Paman Haryo Sengguni. Aduh, nyawa-nyawa jimat kula nggih. Menawi anggen paduka ngendikaken menika kala wau sanes wisanggeni upaminipun peranganipun para putra sanesipun kula kinten Kurawa saged andhadhaki dhateng menapa ing dados pamutaipun lancur Pandhawa nanging kula matur sanes wisanggeni namung kula nuwun sewu nggih. Nuwun sewu wisanggeni menika nadyan lare wingi sonten nanging sampun kondhang kaluka wisanggeni menika ndugal kewarisan mongko kasuwungan kasekten ingkang ngungkuli sakbarakanipun langkung-langkung sedaya sampi cariyos. Bilih wisanggeni menika ugi tinresnanan dening Sang Asih Prana menika dados kelangenanipun Sang Marahardika ingrat. Menapa inggih badhe kelampan negari Ngastina menika mangke badhe wangsul dhateng pangwaosipun wisanggeni. Lho iya nuwun pangapunten nggih. Menika ketingalipun perkawis ingkang enteng nanging kula nuwun sewu sampun ngantos dipun anggep enteng. Saged ugi menawi paduka nganggep perkawis menika perkawis ingkang sepele inggih dinten sak mangke menika negari Ngastina badhe wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa lantaran putra paduka ing Drepsila genipun wisanggeni nggih Jagadéwa Bathara. Lajeng kula kedah kados pundi paman? Kakang Dana pripun Dewate? Sampeyan muga-muga isa nengahi perkara niki. Pripun carane wisanggeni aja nganti nesu lan aja nganti gepuk perang negara ing Ngastina. Oh, menika gampang. Menika gampil. Menawi para sata kula wajre kanen putu kula pun wisanggeni klebet anak Prabu Duryudana ugi ngutawatiraken dhateng kasantosanipun wayah kula pun wisanggeni. Caranipun namung gampil Dewate. Caranipun kados pundi Kakang Duna? Caranipun paduka anak Prabu maringaken negari Ngastina menika dhateng pun wisanggenipun niku rampung. Gesita. Kok kepenak banget sampeyan paring pangandikan. Lah kok tadi negara Ngastina diwenehke wisanggeni. Sampeyan mau ngendika napa? Kerampunganipun perkawis menika pripun? Kerampungane nggih kaya ngoten niku nek tumrap kula. Nek nganti Ngastina dikukup wisanggeni terus kula nuwun sewu. Anak Prabu Duryudana sakurawanipun manggen wonten ing pundi? Kula nuwun sewu lho Dipate, Kurawa menika mboten sekedhik. Kurawa menika 100. Tur Kurawa menika kasunungan Debya Surasekti kalintang awit nampi ngelmu-ngelmu saking kula. Menawi anak Prabu Duryudana kersa nilar negari Ngastina tumunten bedah negara Banda Ratu Mboyong Putri menika mboten badhe kangelan bebasan angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring nanging kula nuwun sewu menawi paduka badhe ngekahi negari Ngastina monggo sing njaluk negara menika wisanggeni. Kula nuwun sewu nggih kula piyambak kemawon kula nuwun sewu nadyan kula menika sampun sepuh kula menika sampun madheg brahmana tur kula menika gurune wong perang gurune wong duweni ngelmu guna kasantikan. Nek krungu jeneng wisanggeni menika nuwun sewu gitak kula mrinding lho, Nger. Gitak kula mrinding. Mergi bocah menika kula nuwun sewu saged sinebat menika wiji sejati tegesipun tukulipun wonten jagat menika pancen nalika semanten kababar wonten ing kayuwangan. Wisanggeni lairipun sampun ketula-tula. Ajeng diobong dening para dewa. Ewadene nalika wisanggeni manjing telenging kalah candra dimuka menika mboten kobong, kawah menika tumuli asrep awit kenging dayaning Sang Asih Prana ya Sang Hyang Bathara Wenang ingkang mitulungi dhateng pun wisanggeni. Wekasan wisanggeni lajeng katampi minangka dados kelangenanipun Sang Hyang Bathara Wenang. Lah wonten mriki menika nggih, wonten mrika ing bebayani. Nuwun sewu. Apa kira-kira Kurawa ora iso ngalahke wisanggeni? Pun totoan mawon.
Mboten sakakean gunung sing tanpa guna. Nek pancen Kurawa iso ngalahke Wisanggeni saka 5 sak wewengkone mangpek. Ning nek Wisanggeni menika mengke menang karo para Sata Kurawa, Plasa Jenar sak wewengkone kula pek Dipatih. Kok nganti tekan semono sampeyan ling ngajak totoan kali kula. Lho, nyatane pun bola-bali kula niku mbuktekke. Kurawa niku nuwun sewu sing dindelke apa kula tak takon. Kurawa niku sing dindelke sapa? Dursasana apa? Nika lemu pancen gagah ning glombior. Nggih. Ora duwe kekuatan apa-apa, kluntrak-kluntruk. Nggih. Sing ajeng digondelke sapa kula tak takon. Kurawa niku mboten wonten sing dindelke. Kurawa ki aja kok gelut karo Wisanggeni, karo Petruk wae kalah kok. Cobi, ajeng musuh Wisanggeni. Monggo Wisanggeni niku nuwun sewu lho, kula mboten meden-medeni. Wisanggeni menika teng pundi-pundi papan mboten tau pisah karo kakangne Wisanggeni Antasena. Lah niku nek nganti Wisanggeni menika mengke sowan dhateng negaring Astina karo Antasena. Pun Dipatih, pun pan sampean mang matur anak Prabu Duryudana kon golek kontrakan liyane negara Ngastina. Nggih. Nyemlangi. Nek nganti mengke Wisanggeni sing dadi juru wicara, Antasena sing tumandang karya. Oh, menika saya nyemelangi. Loro-lorone pancen dugal warisan. Loro-lorone pancen niku mujudake satriya sejati. Jati ning satriya nadang ora duwe tata krama, ora duwe unggah-ungguh, ora duwe nuwun sewu tata susila dhateng sak pepadhanipun. Ning pancen wong loro niku tinesnanan dening para dewa, tinesnanan dening para jawata. Boten bobotuna inggih. Dados srana ingkang langkung prayogi panjenengan maringaken negaring Astina. Menawi para Kurawa tasih kepengin wetah 100 menika negaring Astina kaparingaken dhateng pun Wisanggeni. Dumunten kula bedah negari, pindah negari. Bondo Ratu Mboyong Putri sampun ngantos panjenengan ngekahi negaring Astina. Menawi paduka anak Prabu wantun ngekahi negaring Astina dhateng pun Wisanggeni, menawi ngantos Wisanggeni menika mangke lajeng murka, murina tegesipun badhe nyuwun negaring Astina menika kanthi sarana peperangan. Oh, kula nuwun sewu lho, Nger. Bebasan kula kinten kados babatan pacing pejahipun para punggawa para prajurit negaring Astina menawi mantun mengsah Wisanggeni kalian wayah kula pun Antasena. Pripun paman? Inggih kula nggih mboten isa matur nggih. Kedah kados pundi nyatanipun Kakang Duna sampun paring dawuh mekaten. Cobi to, napa sing ngendikake Kakang Duna menika kepara saestu. Kurawa menika mboten wonten ingkang dipun delaken. Kartomarma menika nek perang nomor 1 ning blas ora tau menang. Mesti kalah. Swatama menika ya anak Pendhita Durna ning nuwun sewu ya kalahan. Dursasana niku nek kon perang malah guyon, malah gojek. Menika Dursasana. Janjanipun mboten wonten ingkang dipun delaken. Cobi to. Menawi ngantos mangke dipun obrak-abrik kanipun Wisanggeni, menawi ngantos paduka kecalan kadang wonten setunggal kali Kurawa ingkang pejah mergi pengamukipun Wisanggeni menapa mboten ngeman nggih, menapa mboten ngeman. Kula nuwun sewu. Babakan perkawis menika werit lan rungsit menawi dipun petang tuwin dipun gelar menapa dene dipun gulung nggih Kakang Prabu Karna. Wonten dawuh Yai. Prabu paduka mboten paring pangandikan. Kula nuwun sewu. Menawi kula katandhingan Wisanggeni menika bebasanipun timun mungsuh duren. Turta namung badhe dipun cecedo badhe dipun cacat dening para kawula sanegaring Astina ing atasipun kula menika ngibaratipun tiyang sepuhipun Wisanggeni. Kula menika wong tuane Antasena. Menapa inggih badhe kasembadan, menapa inggih badhe kelampahan kula menika mengsah kaliyan anak kula piyambak. Ya ta yen mengko Basukarna menika menang, yen to nganti kalah. Menapa mboten nami kula menika ambabar sastra wirang. Saking kepanggih paduka negaring Astina menika dipun menapakaken. Kula nuwun sewu. Menawi perkawis menika kula mboten badhe tumut-tumut. Upami ingkang nyuwun negaring Astina menika para Pandhawa babar pisan kemawon. Kula ingkang sagah minangka senopati. Nanging gandeng ingkang nyuwun negari menika para putra-putra Pandhawa. Menika anak-anak kula piyambak. Kados pundi anggen kula badhe tumandang karya. Upami kula menika mengsah kaliyan Wisanggeni, tartemtu mboten lahir batin anggen kula ngepakaken Aji Jaya Kawijayan, japa mantra. Ingkang badhe kula tamakaken dhateng pun anak kula Wisanggeni. Nggih. Boduna. Menen dawuh, Ger. Dos pundi? Monggo to, pados kontrakan sanes kemawon. Kula janjane nggih pun jeleh teng Sukalima niku. Pemandangane ming ngono-ngono wae. Surana bab sing iso nyenengake. Nggih. Ngoten nggih Kakang. Nggih.
nek wani nerjang iki monggo mawon. Kula aturi nyobi nggih menawi mboten dados kula aturi nyobi. Nek padukan mboten pitados kan aturi mlebu Begawan Durna. Menawi kaduka menika nggahi negaring Stina. Menika mangke kula wastani kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Badhe kathah ing sami pejah belasah wonten negaring Stina. Nggih, anak Prabu wonten dawuh apa menemban. Katone pirembugan iki kok ora ana kerampungane. Apa to dikeparengake aku tak munjuk atur. Kula semanggaken. Negara Ngastina ora wajib mbok paringake marang Wisanggeni. Ora ana alame. Ing atase negara kok dijaluk. Mongko sing njaluk mung nom-noman kang aran Wisanggeni, teka geger. Madyaning Datulaya, persasat kaya bedet sewu nebo pategalan. Akeh wong padha matur yen to ora padha wani kelawan Wisanggeni. Saiki ngene nggih. Wajibe negara kuwi ana bebasan sedumuk bathuk senyari bumi. Nadyan mung sedumuk jembaring bathuk, nadyan mung sak nyari jembaring bumi. Negara Ngastina kudu tok kuwi. Yen sira anak Prabu ora kepareng kuwi marang negara Ngastina, kuwandaning manik maninten nadyan remuk kasawurna putung mbok bandemna. Aku lila mati kanggo jejeg adeg analindraning nata ing Ngastina anakku Duryudana nggih. Sigra-sigra yen Pramana ganca Sigra Raden Nawang sesangka Nalindra Mekmarwa sing sang Katri Gumulung mangrembak ing wadya Urda kurare kagiri-giri Ronanggono magawe gelari rawang-wang Sebebyar katalika wau nalika semanten sami midhangetaken pangandhanipun Brahmana enggal anyar katone mapan wonten garing Stina nenggih sang Begawan Manik Maninten akarya lega penggaling sang nata Prabu Duryudana katingal sumunar cahyane midhanget aturipun nenggih sang Begawan Manik Maninten saknalika kendel datan mubah datan musik nganti kaya tugu Sinukarta tugu papan ingkang manggon Sinukarta rinengga rengga nglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut ujare ganten wardu jarawangan saha ngilang durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger njaba piyak ngarsa tamping puri kesebanipun amu apa to kang dadi darunane ora macan orang ke Gajah Medha saka Wandilan kejawi namung sawanipun satru ing Drepsila Geni Bambang Wisanggeni kadhiraken ingkang loko ing Randu Gumbala Bambang Antasena ing mantur minyak kang samya sumiwa ndadosaken geger sang samya mulat mangkala bae para kawula kanca pihak-pihak ana daya minggih jaluk dalan
Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra Bali lumut ambra kanggeng Bawita denceng-dencengan jagat wasisaning uputura wayah plur jagat pancen bocah ora iso dirasani Paman wonten dawuh nembe kemawon dados wirembagan menika boten pangling sowanipun wisanggeni leres ngendikipun Bapa Durna jebul nganti kadangipun sepuh anak kula Antasena angge monggo klasa bantal digulungi kersanipun leres ngendikanipun Kakang Durna menika jebul wisanggeni malah sowan kaliyan Antasena nggih menika saya kiyat saya santosa nggir kedah ngatos-atos Buduna wonten dawuh nggir wisanggeni sampun sowan lole kenthos walu gimbal manyor-manyor neng jungkul wana dadi alas-alas dadi wana saenipun kedah ngatos-atos nggir anggen paduka paring pangandikan mriki kula nuwun sewu wisanggeni menika sajaipun sampun gimbal perkawis sarta sampun nyametaken atur ing badhe kakaturaken dhateng paduka anak Prabu Ngastina. Buduna kasinggihan mekaten kasekejak lenggahipun kula badhe ndang wisanggeni. Oh inggih kula semanggaken. Anak lanang Anindita bocah mursid iso mikul dun mendem jero karo wong tuwa. Wisanggeni. Padhararja sapraptamu nggir cah bagus. Antuk pamujine Siwa Ngastina slamet aku ngaturke bektiku katur ya wa. Ya tak tampa. Pangestune wakmu Tampanana ndak gegem dadekake jimat Antasena Padhararja sapraptamu nggir cah bagus slamet pangestune Pakde aku ngaturke bektiku katur ya Pakde ya tak tampa pangestune wakmu Ngastina Tampanana tak gegem dadekake jimat wayah Mas katuran Karaharjan Simbah Patih slamet aku bektiku katur ya Mbah inggih kula tampi Angger Antasena wilujeng nggir pangestune Mbah Kakung slamet aku ngaturke bektiku katur ya Mbah Patih inggih kula tampi dawah sami-sami dipun sekecakaken nggih nggir iya Eyang Patih kaya wis ora kurang prayoga ya Simbah Patih kaya wis ora kurang kepenak putuku nggir cah bagus putuku cah jlonet wisanggeni kowe padha kanthi raja sapraptamu nggir Simbah Durna slamet aku Mbah aku ngaturke bektiku katur ya Mbah oh iya tak tampa pangestune mbahmu Tampanana ya wisanggeni iya tak gegem dadekake jimat praptamu mesti bakal nanjeke nawala ingkang wis tak aturake marang anak Prabu Duryudana pancen bener mengkono Mbah oh iya syukur wis kono durus sing apik-apik wae aja nganti dadi perkara ya wisanggeni ya nek upama mengko Ngastina ora diparingake mesti tak dadekke perkara oh ya wis sakarepmu sak penakmu Antasena kowe slamet pangestune Simbah slamet aku ngaturke bektiku katur ya Mbah tak tampa pangestune wong tuwa Tampanana Antasena tak gegem dadekake jimat wisanggeni Padhararja Siwa Ngawangga slamet aku ngaturke bektiku katur ya wa iya tak tampa cah bagus pangestuku Tampanana ndak gegem dadekake jimat Antasena padha slamet Pakde Karna slamet aku Pakde aku ngaturke bektiku katur ya Pakde iya tak tampa pangestune awakmu Ngawangga Tampanana ndak gegem dadekake jimat wisanggeni ana apa wae ana wigati apa dene sira sowan mangga tanpa tinimbalan lho lah kok dadi Siwa Ngastina tambuh perkara iki
Aku tak takon karo Siwa Ngastina, apa wis nampa nawala ingkang ndaturake marang Siwa? Yo, wis tak tampa. Lah, tegese wis ana tulisan ingkang ndak tulis ana ing jroning nawala. Yen to 7 dina sakwise aku ngaturake nawala, yen to ora ana keterangan saka Siwa Ngastina, tumuli aku sowan ana negara Ngastina. Lah mongko iki tak anteni nganti 7 dina, kok ora ana pengendika sarta keterangan saka Siwa Prabu Ngastina. Mula tumuli aku sowan ana negara Ngastina kenging wigati nanjihake kelawan nawala ing tak aturake marang Siwa Ngastina. Aku nyuwun dawuh. Ngastina mbok paringake apa ora? Nek mbok paringake nadyan mung separo aku wis nampa. Ning yen separo wae tak jaluk ora entuk, ya aja takon dosa. Aku nek mung weruh Senopati Ngastina iki aku ora wedi. Wis ngono wae. Kapan tempuking perang, wancine jam pira? Tak kon tata-tata wadyabala sing ampuh-ampuh aku moh nek mung cilik-cilikan. Aku ya tak nyameptake wadyabala sing ampuh-ampuh sing dipandhigani karo Kapten Antasena. Ya kene to, Kang? Heeh, wis ngono wae rasaku ki ngomong. Wis terus to the point. Apa kuwi? Aku ya ora dong, aku ya mung nirokke wong-wong kuwi. Apa perlune wae nek Siwa Ngastina maringake matur nuwun, nek ora terus kono dingi wae senopatine sapa sing arep didapuk tutukane nang kene sisan. Lho. Aja nang kene nang alun-alun. Oh iya, nang alun-alun. Wis ngono wae, Gusti. Aku tak takon karo kowe. Wigatine apa teko kowe njaluk negara Ngastina? Lho. Meng bakal tak aturake marang Punden Pandhawa. Kena ngapa wujude negara Ngastina? Wah. Aku ki ngrumangsani dadi anak sing ora ngerti tata krama. Aku ngrumangsani dadi anak sing ora ngerti unggah-ungguh. Mongko jarening piring sepuh padha nyebutake swarganing wong tuwa ki yen nyumurupi anake kuwi kebak tata krama, kebak unggah-ungguh, kebak tata susila. Lan tansah junjung marang derajating wong tuwa. Kuwi nuwun sewu, nadyan wong tuane isih urip ning wis kaya mapan ning kasuwargan. Ning ngarep duwe anak sugih blegedhu iso munjung ingkung gajah saben dina nyang wong tuwa. Nek pokal gawene merosal bedugal, watake angkara budine Candala, kuwi arep wong tuwa isih urip kaya dibleseke ning neraka jahanam. Mula gandeng aku ki ora iso ngaturake tata krama, ora iso ngaturake unggah-ungguh, ora iso basa, ora iso ndodhok kaya anak-anak Pandhawa liyane. Carane aku ngaturke bekti kalawan wong tuwa ya cara kaya ngene iki. Ngaturake pisungsung negara Ngastina, gajeke crita sing tak tampa. Ngastina kuwi darbeke kepundhenku Pandhawa. Ning merga saka pokal gawene nuwun sewu Simbah Patih Sengkuni. Ing nalika semana benthik-benthike Pandhawa karo Kurawa. Wekasan Pandhawa lunga saka negara Ngastina, Ngastina dilintir keprabone dening Siwa Ngastina. Ngono ta critane? Bawan wonten dawuh. Kok dados wisanggening ngertos cariyosipun. Dek sapa ta sing nyebar-nyebarke? Lah kok dadi bayi wingi sore kok ya ngerti lelakon. Aku mung diceritani para sepuh. Lho sing akeh crita karo aku ya kuwi para Panakawan, kakekne Semar, Nalagareng Petruk lan Bagong. Ing pendak-pendak aku sowan ning Karang Kadempel mesti dijak jagongan karo Panakawan diceritani babagan negara Ngastina. Nek sejatine sing duwe kuwi nuwun sewu ora kleru enten sing kagungan kuwi Yang Pandhu. Ya mung nalika semana Yang Pandhu durung tutuk gone ngasta bawat perintah negara Ngastina, tumuli dibanjut dening para Jawata merga Yang Pandhu duwe utang kelawan para dewa. Wekasan Ngastina dititipke dening Yang Dastarata. Ning mangune Yang Dastarata kuwi ibarate ngemut gula krasa legi moh nglepeh. Terus negara diwenehke marang anake ya kuwi Siwa Duryudana. Mongko nalika semana Yang Pandhu wis weling yen to Pandhawa wis dewasa supaya kon balekke marang para Pandhawa. Ning ora, Pandhawa disingkir-singkirke saka negara Ngastina supaya aja nganti ngukup negara Ngastina. Lah, sapa to sing nyingkir-nyingkirke para Pandhawa? Jarene sing padha crita ya kuwi Patih Ngastina sing biyen jenenge Suman. Suman ki jane saiki nang ndi to, Wa? Kula. Oh, Simbah Patih to? Nggih. Wolah dalah. Ah, critane ngono kuwi mula gandeng negara iki darbe ing pepundhen Pandhawa, tak suwun. Siwa Ngastina kudu ngiklasake. Yen Siwa Ngastina kepengin mukti ya golek negara dhewe bebodro. Aja gampang sumendhe marang panguwasaning wong tuwa.
Aja gampang ngenteni karo warisaning wong tuwa. Nek kepengin niat dadi nalendra sing pancen nalendra sing berbudi bawa leksana tur kuncara anjayeng bawana kuwi nek cara aku ya dadi ratu wani bedah negara mboyong putri bondo ratu kuwi lagi wong lanang tenan. Lah nek ming nampa tinggalane wong tuwae nek cara aku nggo abrak apa? Lungguh ora gleleng nyandang apik ora gleleng duwe tumpakan ya ora gleleng nek ming ngenteni nggone wong tuwa. Nek iso ki bebodro dhewe, nek iso ki bedah negara. Nek cara aku ngono. Ya Kakang Antasena ya? Heeh, nih bener. Kok kaya gragap ngantuk ya aku. Aja ngantuk Kakang, iki nyambut gawe lah ya. Gaweanku rak mengko jotosan to. Lah iya, lah aku nek krungu rembugan suwe-suwe ngene iki mataku ki ra kuat. Mbok wis gek apa perlune cekat-ceket entuk ora Pakde? Nek ra entuk tak aturi jaga jagang sing jero beteng sing kandel. Saiki jam pira? Jam 10 esuk. Jam 12 gepuk perang negara Ngastina. Ngono e rampung. Antasena? Piye? Mbok sareh to ngger cah bagus. Putuku cah bagus sareh ya. Nulak to karo mbahmu saka lima. Mbahmu ki wong sabar, wong ikhlas, wong tawakal. Aja sak kesusu, aja sak nuruti karo bramancaning kakung kaduk kepanasen. Kuwi ora prayoga ya Antasena. Ya, tak sabar. Nek ora iso sabar, mbuh lho iki engko. Wis gage wae. Paringa pangandikan. Paman dos pundi? Nuwun sewu ngger kula sampun gembrobos. Kula sampun boten saged matur sampun ngantos dangu kalian kula. Wis anggene menawi sampun ngaten menika kok sajaipun boten saged dipun ndakaken ngger kula sumanggaaken ngger anak Prabu. Caca muntap lirik netap duka yayasinipe. Netra kocak ngundarandir. Hidup nyomangolon caka wadanani rombranang ing wilahing mastuna sidam skaring bawana langgeng. Wis anggeni aja kaget aku ing bakal paring wangsulan kelawan kowe. Lho iki sapa meneh iki? Mongko sak ngertiku Ngastina iki ora ana pendhita sing wujudane kaya ngene. Lah kok iki eneng pendhita kok wujudane kaya ngene kok malah ndangu karo aku apa penemban? Ditepungake wae aku Brahmana anyar ing mapanane negara Ngastina. Peparab Begawan Manik Maninten. Kowe lah dalah. Manik Maninten. Iya, pancen ngono. Kakang Antasena piye? Sajake Ngastina wis ngurung jago, ora usah wedi tuwekan kono. Ajar mesti tele-tele. Wis rasa wedi tandangi. Mungkin ana apa-apa kowe ya Kakang Antasena, wis rasa kuwatir. Apa Manik Maninten? Iki jroning pirembugan anak Prabu Duryudana ora kersa paring dawuh merga bingung kenganglangan penggalihe kodeng sutaning penggalih. Mula perkara iki aku ingkang bakal menehi wangsulan kelawan kowe. Kowe arep menehi wangsulan perkara apa? Perkara negara Ngastina. Lho kok sik. Lah kok dadi kowe melu-melu perkara negara Ngastina, kowe iki wong jaban rangkah. Kowe ora ngerti perkara iki. Sing kudune ngilo iki kowe. Bener Ngastina kuwi dheweke wong Pandhawa, darpeke wong Pandhawa. Anak Prabu Duryudana ingkang lenggah dampar yen pancen Pandhawa kepengin ngrembug negara Ngastina, ya Pandhawa sing tekan kene Pandhawa 5. Ora kok ming cendenge Pandhawa ingkang dilangap-dilangap nyerweteh gunemane kaya betet sewu Metebo Pategalan. Kowe ora duwe hak ngurus negara Ngastina. Kowe ora duwe wewenang ngrembug negara Ngastina. Kowe sik, kowe aja waton ngawur gawar ngawur. Saiki aku tak takon karo kowe, kok nekke aku ora duwe kewajiban ngurus negara Ngastina kuwi kanthi dasar apa coba? Nek kowe durung ngerti tak tuduhke, aku ki sapa? Aku ki anake Rama Janaka. Bapa Janaka ki wong tuaku. Bapa Janaka ki panengahing Pandhawa. Tegese aku duwe hak ngurus negara Ngastina merga aku anake Janaka. Saiki nek diapurmu kuwi tak takon aku. Kowe iki wong endi? Kowe iki wong Ngastina ya udu, kowe iki wong Pandhawa ya dudu. Kowe iki wong jaban rangkah, kowe iki wong delok. Kowe iki ora urun ning paitan mata. Lah kok dadi kowe omonganmu kaya ngono sapenake dhewe? Kok njur sapenake kowe bakal nglarang karo Wisanggeni anggemu apa? Ntar ngapa ora kowe? Oh, Wisanggeni iki cah pinter e padake. Ameng kaya ngono kok diwangsuli kaya ngono ora iso kemecap. Terus, Ger, terus. Aku ya ora pati cocok nek ana wong liya sing melu ngrembug perkara negara Ngastina.
Dadi sirmu piye? Aku manut. Padangane wani, petengane apa meneh? Lho, kowe nantang karo aku sing tak wedeni amamu. Yen kowe wani nantang karo aku ora ning kene papane wong neter kadigdayan. Ayo, eneng jaba ditaker kowe apa aku sing bakal tekaning mati. Wah, lah dalah. Kakang Antasena piye? Wis dadi, Kakang. Wis dadi. Wis, ya aku tak metu. Mungsuhe sapa? Iki pendhita jenenge Manik Maninten. Ayo, Begawan Manik Maninten. Metu jaba kowe mungsuh karo aku. Aja mungsuh karo Wisanggeni. Ora, aku bakal mungsuh Wisanggeni. Kowe iso ngalahke aku, iso adu arep karo Wisanggeni. Iya, ayo metu jaba cokokan bebangal kowe. Kok iso gembrobos awakku lho nggir Wisanggeni duka wonten negari Ngastina kados mekaten. Lho le kene mung diamu Wisanggeni do pucet kabeh. Ora ana sing padha iso kemecap. Monggo Wisanggeni menika bayi wingi sore. Ora kaya-kaya Kurawa. Pini sepuh Ngastina ki nek ngrembug mateni Pandhawa kaya yak-yak. Endi Pandhawa sing diracun, endi Pandhawa sing dinaiki supaya tekaning pati. Akhire tekaning Wisanggeni kok Dek Pati nganti ora iso nyumet udut. Bingung kowe. Nggih Kakang Duna perbawane gedhe tenan. Niku putu kula niku. Lho. Putu sampeyan saka sapa? Lho, Janaka niku sinten? Janaka niku satriya Pandhawa. Janaka niku nganggep kula niku bapak, Werkudara nganggep kula niku bapak. Mulane ana anake Werkudara, anake Janaka niku jane pun putu kula. Kekendelane Wisanggeni menika Sukalima. Kepinterane Wisanggeni menika tiru mbahne Sukalima. Ora ana sing turu wong liya. Oh, apa kekendelane Wisanggeni niku turu bapakne? Mboten. Janaka niku luruh, alus. Janaka niku nek ngendika alun nika. Ning nek sing branyak, sing agal growal-growal tur ya kasinungan ngelmu sing pinter niku mung mbahne. Nggih. Ngoten nggih. Nggih. Kula ya percaya kendele ora umum. Sampeyan ora ngerti jaman nom-noman kula kok, Depati. Nom-noman kula niku Raden Kumbayana. Niku sapa sing wani karo Kumbayana? Mboten wonten. Kula niku duwe gegayuhan urip ana ing alam padang niku dadi wong sing digdaya dhewe sak jagat. Oh, ngoten. Nggih, jaman nom-noman kula. Mula sapa-sapa tak tantang, sapa-sapa tak jak gelut supaya aja ana wong kang ngungkuli maling kadedaning Kumbayana. Lah kok nganti kesasar dadi pendhita. Nasib. Lah nggih. Kodrat pesti menika sampun dipun garisaken dening Kang Maha Kawasa. Dadi ora iso dadi satriya sing pepenganing malah dadi pendhita. Mergane dadak momong satama. Momong satama. Kok iso momong satama? Saderenge niku kula lali critane Depate. Kok lali? Suwek bukune. Mboten iso kula apalke. Niku ya merga saka kelakuan sampeyan. Wong niku mengkari kelakuane. Wong niku nek wani karo wong tuwa niku nuwun sewu bakale kuwalat. Contone lelakon sampeyan. Jaman sampeyan dadi satriya pengpengan dikon dadi ratu kon ganti kalian Prabu Baratwaja sampeyan ora gelem. Malah sampeyan nguman-uman bapakne ora gelem dadi ratu. Ratu iki ora kok gegayuhane Begawan Durna utawa Kumbayana. Kelepat lunga tanpa pamit disepatani karo Prabu Baratwaja. Kumbayana kuwi arep nemoni lelakon apa? Nah, mandi sepatane wong tuwa. Sampeyan ora iso nyabrang Bengawan terus nganti rabi karo jaran nggih ta? Niku lelakon sampeyan niku merga sepatane wong tuwa. Sing ngomong sapa? Kula ngoten kok. Sampeyan mbok ora gawe-gawe. Rabi karo jaran niku ora perkara sepatane wong tuwa. Ning gandeng anane ya ming kuwi. Oh. Gek kanane ning dhuwur segara sepi nek ora jamak-jamak. Arep golek kegiatan ya ora ana ya sanane wae. Niku Depate. Nggih. Paman Haryo, wonten dawuh Bawaduna. Wonten dawuh Kakang Prabu Karna. Wonten timbalan Yai.
Kula aturi ngetapaken para Sata Kurawa isa ora isa wisanggeni kudu minggat. Yen wisanggeni ora minggat saka negara Ngastina. Menika ateges kula badhe ke jalan negari Ngastina. Inggih ngestaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan. Inggih nyuwun pamit madal pasilan. Kakang Prabu Karna, nuwun pamunten Yayi sakedhakan menika maripaksa kula mboten tumut-tumut. Nggih menapa? Amargi woh anggen kula badhe kepareng temandang. Liripun kados pundi? Wisanggeni menika anak kula lan Kurawa menika paduka menika ugi semban kula. Pundi anggenipun badhe kula mbebantu? Menawi kula mbantu paduka Yayi Prabu ateges kula menika sinengga tiyang sepuh mboten saged tresna kaliyan maju kula piyambak. Nanging menawi kula mbantu dhateng wisanggeni lajeng wonten pundi kesaganipun Narpati Basukarna mila kula nuwun pamunten menawi sagedhaken menika kula lereh kemawon mboten badhe tumut-tumut. Nggih kula sepanggaken. Mboten dados menapa nanging Bapak Durna wonten dawuh Ger. Kula suwun paduka sampun ngikhlasaken para Sata Kurawa. Nan inggih. Kula aturi damel srana nyingkiraken wisanggeni. Oh inggih. Bantu kalian pupuh menembahan manip-maninten. Oh inggih ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madal pasilan. Ngatos-atos sampun kados lari alit. Pamanarya wonten dawuh. Bubarno kang padha sepo ingsun kundur ngedatun kawula non paramadal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik paman ploso jenar. Oh to. Mbos paripurna sabdaning Sang Nata arsa kundur ngedatun. Nalika semanten jeluk saking dampar kula kenapit gantaran gading. Kadhiraken sanggaring Purumban Cedi manggung ketanggung Jaka Paloro ingin sami ngambil pacaraning Prabu. Kawis tinggal saking Mandra tindaknya Sri Naranata nganti kaya temanten binayang bayang saking kasuwargan jati. Oh
dandan moncar tinon ler kekonang sulung sorot etan padang kasoran bacaring purnameng kekono dasari mongso katiga ing campuh perang rame Sangya Parasata Kurawa lumawan Raden Antasena nalika semanten bubar mawut sangganing Parasata Kurawa tinrajang putra ing Jodipati Satra ing Randha Gumbala Bambang Antasena mulat sang penemban manik maninten siga merpeki ungganing risang Antasena kuncing langit kelap-kelap katonir kincanging risang mawe kandung sabaran katulu wukir moyak mayik saking jas baliwur Kurawa bubar mawut ora iso dikukup kabeh padha sarang tunjang rebut ducung wedi karo kridaning Raden Antasena Raden Antasena ayo iki begawan manik maninten tanding ana leganing atiku ayo amuk Suramrata Jayamrata ndi wong Kurawa ora ana sing wani nandhingi kridane Antasena. Ora menehake negara Ngastina. Kelakon tak amuk legane kandiku damu dadi reca awakmu kowe. Oh, lah. Oh. Waduh, Kakang Antasena. Ora ngerti sangkan paraning bilahe kowe didamu karo begawan manik maninten nganti wujud reca kaya mengkene awakmu salin wujud dadi watu kaya ngene ya upama aku tak tandingi mesti ora urung bakal tan prabeda kaya sing mbok lakoni Kakang sumene ana ing mapan kene tak golekke srana supaya aku iso mateni begawan manik maninten Kakang Antasena adimu kuwi mengkokean gunem tanpa guna bebasan kakian gluduk nanging ora sida udan anggepe sajake kaya ya Allah ning bakal njaluk negara Ngastina tinemune bareng kakangne wujud reca tinggal glanggang colong mlayu ayo wis anggene ku arep mlayu tekan ngendi tak oyak leganing atiku wis anggene Mara Sang Arjuna esmunya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh ana swijining brahmana sapa nakon karo aku begawan manik maninten kowe sapa Raden takon karo aku Raden Janaka iya nonjong botol lakumu liwat papan kene sajak kesusu nggonmu lumaku mremban apa ingkang dadi wigatine Raden ngerti aku mbujung kelawan beburonku ora ana kidang menjangan liwat papan kene ora ana kidang menjangan sing tak buru dudu satu kewan nanging wujuding menungsa sapa ingkang mbok bujung
ora liko jaba mung Raden Wisanggeni ingkang wis wani bakal njabel negara Ngastina. Ayo kowe aja dadi palanging Resi Manik Maninten Wisanggeni tak cekel bakal tak nggo tumbal ning negara Ngastina Raden. Anus maning jajalan apa kowe ora kulak pawarta adol pangrungu yen to Wisanggeni kuwi atmajaku. Wisanggeni kuwi anakku lanang. Yen kowe ngami-ami lawan Wisanggeni, ayo sirnakno dhisik bapakne. Lho, kowe bapakne Wisanggeni dasar para nyata. Mula aku wajib mbilani lawan anakku. Yen pancen kowe bakal mbilani karo anakmu, ayo kowe ngejak apa Janaka mara maju rak untapke nyawamu kowe Begawan Manik Maninten. Ayo sing prayitna ngati-ati. Mandita kang kinarya wangsit pindha kombang Raden Janaka ora beda karo Raden Antasena. Kowe tak damu dadi reca awakmu. Ayo sambata leganing atiku. Lho ora pangling lah kok dadi panakawanmu padha mlayu mrenak getak mbuh tibane panakawan. Untal kabeh panakawan. Janaka kowe dadi reja ning tengahing alas. Muga-muga dadi pepasreh ning alas kene ngoyak karo anakmu Wisanggeni.
kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur kocap kacarita sangya para panakawan ing nalika semanten ginetak dening sang Begawan Manik Maninten kendang kapracundang kuntal kaprapal dawah wonten ing satengahing wana sak ngajenging guwa. Daramu mau kena ngopo Lolo Gareng? Ayo embung aku ya mengetutke kowe mlayu banter banget kok Mir. Kowe ya mengetutke bapak mlayu kok bengak-bengok darane kena ngopo kula dereng sempat karo Ndara. Wis digetak ana pendhita getak kula kuntal. Daramu kesonjo mbaya. Mbok kena ngopo lah kok dadi awake wujud watu. Dadi reca kaya ngono kae. Nggih Pak. Iki awake dhewe tiba neng alas. Monggo alase sajake kok durung tau diambah menungso. Ya mung aku kok bingung. Jroning aku tiba neng alas nyawang karo jroning guwa iki kok guwa kok ana padang trawangan kaya ngene. Guwane padang terus, engko gek ning menungsane. Engko gek do tingku terang kicik ora. Nah, dalam gua terang kae Kak cakepan apa jenenge bajing loncal. Dicek wae Mir. Dicek piye? Dileki apa sing marai padang ning jero gua kuwi. Engko ndak marai ya nek menungso nek udu iso lho. Jimat sing murup ning jero gua malah awake dhewe bejo. Coba tak tontone kaya ngopo Lolo Gareng. Wujude sandangan. Nggih, Pak. Sandangan sing disinggahke ning jero guwa. Sandangan kok gumebyar kaya ngene iki. Sapa sing wani nganggo? Wah, kula ora wani. Nek nganti malati barang lah malah cilaka. Petruk wani ora nganggo sandangan iki? Mboten, Pak. Nek goleki sing duwe malah kula ditira maling lah malah cilaka. Bagong wani ora? Wani, aku kulino kok nganggo sandangane wong. Sandangan anggone rasa kuwatir. Wani nanggung perkarane. Wani. Ayo kaya tanggung jawab, Mir. Kowe akon kok njur muni wani nanggung perkarane. Kowe ya nanggung, kowe iki wis dawuh tok njur arep lepas tangan. Nek wani sandangan iki dienggo kowe wujud apa? Oke. Ning kowe sing ngakon lho iki, aku sing ngakon. Aku melu tanggung jawab aja kuwatir. Waduh. We. Kowe ngrasake apa, Gong? Apik. Apik piye? Iki kok tanganku dadi papat iki piye? Lah rak tenan to aku wis mbedhek. Sandangan kok mawa cahya digrayang kok panas. Mulane jebul sandangan ora sandangan bain-bain. Ning pancen sandangan sing eneng dayane. Bareng tok nggo kok kowe wujud Bathara Guru, Bagong.
Oh, ngilahing. Oh, ngilahing apa cah kowe ora? Cara guru reng gleleng iki reng aku. Kakang Semar kok Semang. Kakang Semar, Bathara Guru apa? Ulun kok dadi mapan ana ing kene, Kakang. Kowe nyandang kaya ngono kuwi swaramu sing alus. Niki sampun alus, Kakang. Kepareng kula minggah wonten ing kayangan, Kakang. Wo, cayar jebluk sirahe kowe. Oh, wani munggah ning kayangan barang karepe gong kowe iki ora sembrono lho. Bathara Guru ninggal sandangan ning alas ki mesti dheweke ning jagat. Hah, nek kowe arep munggah ning kayangan, munggah kancane, Kakang. Lho. Munggah dhewe. Wis resiko. Nek nganti mengko teng mriko kula ketemu Bathara Antarada malah takoni werna-werna gek suarane kaya ngene Bathara Guru kok suarane serak-serak basah. Ora mungkin to. Tak tutke aja kuwatir. Kakangmu Petruk karo Gareng ya ngetutke. Kowe rasane ndi-ndi kowe lungguh ning kayangan sak tekane Bathara Guru engko le padha arep njaluk sandangan. Mergo nek guru ninggal sandangan ning alas ki mesti Bathara Guru duwe gawe ning jagat. Mekaten, Kakang. Iya. Oke. Ora nganggo oke. Menawi tetelo mekaten Kakang Semar, kula badhe bidhal wonten ing kayangan nanging Kakang kedah ngetutke kalih kula. Numpak angkutan sak belakang kula, Kakang. Wis mulai nrocos cangkeme cah. Mulai glelenge ra jamak-jamak. Mekaten nggih, Kakang. Nala Gareng nderek ulun. Nala Gareng nderek ulun. Ora caturan. Woh, tak lebokke Kawah Candra Demoka. Kowe iki ngapa ewer? Gawe tratapan semeneng kantil mudyar kowe ora. Petruk dalem pukulun. Nah, timbali pukulun kudu ngono kuwi. Petruk dalem nderek ulun. Inggih pukulun monggo kula dherekaken. Semar. Apa? Ayo, Mar. Iki aku le mabur piye, Mar? Aku rung pesen tiket, Kakang Semar. Mabur ya mengkari mabur. Niate mabur sandangane Bathara Guru kuwi digdaya. Kowe niat mabur mesti bakal mabur. Siap. Ayo Kakang Semar, kita lan ulun munggah ana ing kayangan Suralaya. Ulun lenggah dampar ana ing Selok. Apa jenenge? Selok Pamiyara. Kuwi Mogiri kowe. Kowe nek lenggah ning Selok Pamiyara sing seba ming Tusya. Selok Kondowaru Binangun. Apa, Gong? Selok Kondowaru Binangun. Kondowaru Binangun ora nggo M. Mbok lagi M apa? Heeh. Selok Kondowaru Binangun. Ana Bale RK. Bale Martiu Kundamane. Ayo tak tutke men kapok Bathara Guru. Mekaten Kakang Semar. Monggo bidhal dinten menika, Kakang. Iso mengendalikan mabure kok gedabikan ora karo-karuan. Ayo Mer, piye kok ora gak nututi? Iya aku kok nututi mekono Kakang. Wedian ono buta gede banget Kakang. Mah buta barang dililing. Ayo Nala Gareng monggo Pak kula dherekaken.